ora to dandani lawang mang kok ora mari-mari. Aku ki ora nek sing ndak iso ngono Mas aku. Sembiarang iso aku ki. Ndak iso mek loro to kan piye. Apa? Omong jujur karo duwe. Iki apa lagi? Iki sabun lho. Lah yo pas anu. Kok iso pas ki lho iki kepak ya muntuk lawange. Ben lunyu. Sebelum dia apa lah mulai? Yo ragam suwi karo lemu metu karo kabeh. Lah, kok kan ora menturu kene ae. Ra gelem wong ta penak karo aku. Nah, polo. Dadi iki sampeyan ora cetuk. Ora. Nih, bila lebaran. Ya kabel tak tinggal di tengah jalan dulu gitu terus mulai aku. Ya sing kuwi, sing dicempluk kuwi lho. Ora ya mulai nang mae kono aku ora mampir nang mahal. Lah jerek iki golek sampeyan lho wong iki makane kesusu mulai, ra gelem kon nginep. Nyatane yo ora cetok. Iki golek-golek anu cetok. Harus nyapu lho dari gulai. Ya iki ndak penak lho. Kok ding kok mari wis teko. Dan yang udah nyerah sih dong ngetrek kabel loh. Pegel aku kok. Gila pas ngono kae urung selesai ngono ya bangga loh. Yo akhirnya yo terus mikir yo rasa konsentrasi. Di wes ya aman. Karena kok kayak ora tau-tau wae. Maksudnya piye lho? Ndak panas ngono kok. Wis ketuya. Iya lho, jatuh yo wong kene angkat demene karo bojone yo ngono kuwi. Sampai ini cek. Nek piye lho ora demen. Iya. Terus saiki bulan tawangane kita lunyu sampeyan. Ayo berarti lek lah lemah ayo. Jadi berarti kan kesini. Kok jeneng kono, drong kaya saya-saya sak menjelan iki lho. Masuk lek tambah. Iya ya. Arep rono dhewe iki yo ndak wani. Isin. Ning Pak Lo tak kon ngeteri malah mbuh parane. Ya tulek mau ora duwe iki bener omonge, Mbok. Kongkon wong cak duwe didik ngene. Lah nyepelekne kok iram. Ki nyapo cahu ning kono iki. Lek gawe bahan mbok ndak sak nggon-nggon. Ngono kene wong liya apa ndak izin. Yo gendeng-gendeng kok iki mbok rada nek warai titik ngene lho. Mbok sing umum gini ya to dudu. Mbok rasa nggon-nggon nek gua hajat ge. Lho, rak tenan to. Kene suarane wong. Paling manuk. Manuk ndasmu petal kuwi wong genan ning kene nek wong kok. Kok tok ndak krungu barang to dudu iki. Iya iki tukang ngono tapi ki lek nek wong liwan mbok isin titik ngene lho. Du. Beh. Aduh. Tahu. Kok berdesah ngono. Masa mendesah? Jangkrik ra metu malah berdesah. Masa unakan mendesah? Mana bolongi lemah. Loh. Bana awakmu to, Yang? Kabul iki. Iya, aku kabul. Kapan yang mulai?
Udah kabul. Aku kabul kapan leh mulai? Iki lho bol jangkrik. Kok nggih apa lho? Lho luwe aku Jawa kuwi. Lek luwe ki mangan ndak nduleki lemah. Ngono lho. Jangkrik bol. Iya derekmu golek jangkrik ning ora nduleki lemah ngono Sing lho. kaya walang ki lho cangkruk-cangkruk. Ero yang lek iki jangkrik ki cangkruk-cangkruk no ki ya ndak kaya kodhok. Kuwi mero lek sing kok duleki jangkrik ngono lho. Tak kira lek adudu arep buang hajat. Ngene nang kene lho. Iya ning kono. Ati ora mari-mari to yang iki lunga. Lunga ora mari-mari penyakitmu sing sitok anu kopokan ki. Suwi ya, Bol. Lah iya kan wis suwi lah ngono ki kok ndak mari-mari. Maksudku lek lunga wis suwi ngono. Saiki wis mulai neh. Eroh lho lek lunga wis suwi ki yang maksudku ki penyakitmu iki lho kok ndak mari-mari, penyakit. Apane? Penyakit kuping kok ndak mari-mari. Penyakit kuping kok ndak mari-mari. Kuping. Heeh. Oh. Mari di kamane ya. Mari kok dijak model mau ngluwono ae. Lungguh kene tak critani. Piye. Lungguh. Wes ki lho. Aku dhewe kan lunga di kamarane. Heeh. Lunga ki ado. Lunga. Iya, lunga adoh tak rungokne iki lho, Yang. Ini budek ta bocah iki jauh. Sing budek iki kok iso aku iki lho. Maksud aku ki lunga ya to, mulai kuwi Heeh. golek tombo nggih nambani kuping lho. Oh, terus mari saiki. Iki nambani kuping. Lah iya kupingmu kok tambah niki mari ngono. Mamangane aku mbiyen kan ndak krungu to, Bol. Heeh. Kuping iki. Kuping, kuat heeh. ini ndak krungu. Enek wong main ndak krungu. Terus Kene om yo roh lek aku mbiyen ndak krungu. roh lho yang kan biyen ki roh lek iki ndak krungu ki masukku kok tambah niki mari apa ora Lah ngono aku ki tak tambakne neng lungan kono. Lah aku mulai kan mari. Deng jak momen tidak nyambung ae. Aku mulai lho mari. Tua brawang, Bol. Nek ndi lek nabrak wong? Ditabrak. Lah iya lek nabrak nek ndi? Ditabrak ngene lho, bus ngono. Roh yang lek tabrak ngono. Iki cengkriman ndak mari-mari. Aku yo paham ngerti ngono lho yang kok jak momen ki yo ngrungokne yo krungu. Kok ndak ngerti kowe tabrakan. Tabrakan bus lho, Bol. Iya yang ki jenenge atek ndak dong-dong blah. Mateni wong iki hukumane pirang tahun to jane? Oh, lah ngono Bol. Ngono piye lho? Lah ngono ku mang. Yo cedhok ra pirang-pirangane taun ra cedhok nang cengkring. Tabrakan des ngene lho, Bol ya to. Des. Iya tabrak des mati kowe. Tabrak des. Des. Iya ya des. Lah mamane aku iki mari. Terus Oh, daduk. daduk apa? Tatap. Tatap tembok. Tatap iki ngene. Bertabrak dus ndas kuwi tatap. Lah iya ketatap tembok apa ketatap Ora nek mbok kok mbok nyapa. ketatap mbok barang iki piye lho konsepe? Gampengan lho mbok pas nek ndek enek kok. Oh, kowe ketatap gampengan. Heeh, tumbok, Oh, gampengan. heeh. Gampengan. Oh, mbok bene omah ya wonge. Heeh, gampengan. Terus akhire piye? Kopi neh, Bul. Sepi piye? Sepi ya sepi mampring ngene iki ndene soro ngene iki. Termasuk aku enek swara walang karo manuk ngene iki. Ndek sepi ngene iki. Wis. Oh, yang sembuhan. Terus aku citane aku keluwen, golek gasir iki mang. Jangkrik. Nek Kita amone sing kaya walang mang lho. iya roh walang yo walang jangkrik yo jangkrik. Lene makku piye mangan? Mbok dijak nang Mahmud to, Bul. Iki tak jak ki lho, Yang. Ngono kuwi lho nek kancane keluwen meneng ae ra ajak kopi ngono. Ayo ning mahku mangan. Ora oleh ya wis. Ayo ning mahku mangan. Neng mahku ayo mangan. Lek mamah murah nek panganane mbok rasa aja tak golek gasir iki. Aduh lek tayang umuman karo iki jan padha karo umuman karo godhong sing meneng iki lho. Sak karep mangan karepmu ora karepmu urusamu. Bul. Apa ngene jere kok dondong iki. Lek gasir ae. Wong dijak ngomong kan kok ora serapat belas titik ngene ora krungu. Karku lek penyakitmu kok mbok ndang mari ngono gini yo.
yo ngono. Ngedang manuk sing kuwi barang. Tak manggah manuk ning jero suwal ae. Iding sira pakane ora? Ora makan aku. Gitu bisa. Lagene alam mesti pakan masuk sore dipakan neh. Manuk ini yo padha karo ning jual dadi mangane yo. Lah iso yo 3 hari sekali kok. 3 hari sekali nek kuwi luwe lho. Iya lho maksudnya sampean iki. Nek 3 hari sekali rak kesuwen. 1 hari 3 kali maksudnya. Berarti nek manukku ya kesuwen nek 3 hari sekali. Ya nek 3 hari sekali kesuwen oke lek sehari 3 kali ya lemes. Mas opo mami yo dalu umbung lah. Gak kira apa-apa. Ora apa-apa lho, mungkin ndang ndonga njaluk keturunan kok piye ngono. Mana kayak gini. Mas, mungkin sidakno lho mengeterne kabul. Walah. Buah piye lho. Wong ngono ki wae dhewe lah yo lek nyatane pengen berjuang lah yo ndang rono dhewe ngono kok panggah aku. Wah. Ya jawane iki pantese iki prak yo karena wong sing luwih tuwek ngono lho Mas. Yo wong kan enggak duwe bapak to pisan. Bisa kan ndak sampean. Apa aku wis tuwek nemen? Ya udah bisa nih. Stop, tenang kok. Pesaknya lho. Mumpung wongnya enak sing didemeni lho. Iki piye jan buka denge? Saya tak kaya saudara. Iki masalah buka membuka gini ahline to. Iya, tapi ya kabeh sing bareng buka aku ke ahli. Oh, jadi nek sing ndak iso. Iya, iki sembarang iso lho. Wis mulai kakek ra ngombe ae lho engko. Sama lu ngatus lah. Tang turu ya terus nyandak iki lho. Masalah. Iya. Wis sama apa wis? Burung. Udah ngono kok ngakon-ngakon. Lek yo apik wong ngakon ngadus ya kok. Direkno bareng ae. Adus. Jalan tak nggane maneh gak adus. Ayo jas. Ayo. Lah kurang wes ki lho. Wis ning kowe lho. Dene aku selakon motor kabul. Iya. Ambune sandane larang dusi. Apane? Ambune. Nek kono lawange mo. Berarti yang kono ae. Yo, Yo lek no. adus. Oh, iki bener kita bali semen iki. Bang kuarken ya. Mangan apa lho kuwaken iki? Lu mau sarapan lho. Nyemplung aku Wong wis dimasak nih sak mono ki anak sarapan piye to. aku enak mangan to. Wis rek nung rasa golek akeh-akeh. Ya panggah 6 lho ora oke iki.
Kosel lho nyilek nemi. Lah kesel ra kesel piye tanggungane nemu. Loro sik ngono ndang mulih mengko sarapano. Lah biasane lek sore iki awang-awangen aku sing kok gaekne. Lah aku kan jaga sing nek kandhang. Oh, ternyata wis apik iki wis malah wis luwih iki lebare. Kecil ganti sing kene lah. Ya nyil, nek capek kae lho. Beh, PKL apa to, Ren? Kae lho blurah. Mosok ke lurah. Domongi kok Lurah wedok apa enek? lurah masih lanang, masih wedok jadi dipilih masyarakat iki dadi lurah lho. Ngono nyil. Heeh. Lah terus nyapo kalau kok iso ngereti meteran ngono. Iki yo tugas, Tugas apa? Lurah mosok tugas sing ngereti meteran. ngukuri dalan lho, Ren. Ngukur kok meteran. Ngukuri ngene lho nyil, ngene. Ah, wis jenenge ngukur. Kuwi lek wong gatel, Lah mau ngukuri dalan. ngukur ki nggih meteran, diukur sret pirang meter ngono kae lho, Ren. Tidak dong-dong mas aku. Parane nyil. Kenal pram. Lah aku yo wis kenal dek iki wis plek kok karo aku. Mosok Beh piye to Ren kowe iki? kowe iki angger wong sing mok gerane pangate dhuwur, wonge apik, wonge ayu nu kenal plek. Lek wong elek anu ora kenal aku Ren. Ora oleh ngono kuwi. Ya jajal delok engko ning kono piye reaksine dhek ngono. Oke. Selamat siang, Mbak. Iki jane lho wong loro iki lho. Nyeluk kaya ora padha bu pisan. Mbak pisan. Kowe lho Ren. Aku wis nyeluk Bu. Lah iki lho wedok tak delok Mbak pas to nyil. Wedok iki lurah nyeluk patute Bu ngono lho. Ya tapi wedok delok Mbak ora apa-apa. Ya jane yo. Iya. Napa lho, Mbak? Bu, Mbak apa Bu? Bu pun, Bu. Iki lho apa jenenge? Ngukur dalan iki lho. Adi timbakne. Ora, iki kan tas dibangun to. Makane tak delok iki mengke tak cek. Tak kirane ra sesuai bae wis sesuai kabeh iki malah punjul. Punjul. Oh, berarti Bang. Wah, anyar nih, Bang. Lha iki anyar iki, makane tak cek iki mang. Kok ya dhewe atau Bu? Lha kare sapa arepe? Kok ora ngejak kami tuwa napa cari? Gak wis iso ngatasi dhewe aku nyapa dadak ngenteni. Hebat. Kondel berarti sampean Bu. Ya kendel to. Lah sampean iki arepe ndi wong loro iki? Nggawa ngene iki ya jelas arepe nyang bang no Bu. Lah ning bang kok gak areti lho, ora dituduh perampokan kowe engko. Niku lak bang nggon duit. Lah terus arepe ning ndi bang apa? Bangunan sing sukete dhuwur-dhuwur niku lho Bu. Kuwi kan timbrukne Ah. Bu. Sukete timbang kebuan. Tak titi karo mirin. Duduk bang nggone duit no kae ngono. duduk. Tak kira ning bang kok nggawa senjata tajam. Bangunan. Lah iki mang wis padha sarapan apa urung? Ampun. Dereng. Wes Aku urung lho Ren. Lah wis padha sangu ya? sampun Bu. Mboten. Piye to nyil? Lah aku nanti sangung kok. Wah, ngisin iki. Mas ora ndisangu mending duwe lho nyil. Lah wong kok jaga gengsi, lek jaga gengsi ora tuku es. Yo. Dereng Bu, mboten jare Oh, sangung. alah ya wis engko muga-muga sukete oke lek ngaret. Kayak adul sapi ya ta, kayak ben oleh sangu. Tak kira lek Pertanyaane wau damel napa Bu? Ya mek gergenane tok. Engko samarku lek keluwen ning dalan ora nggo sangu tapi kancamu ya nggo sangu. Ya wis beneran utang kancane. tak kira dibayarin. Mek ngono to? Iya. Yo mleh. Nggih sampun Bu. Nggih.
ora lho. Tayangi jereke lunga sprono sprene jereke penyakite mari. Ning yo panggae budeke ora mari-mari. Maring gelakne wong. Ning sungguh dijak mau nyambung tak jak mulih nang mahku golek panganan. Iya ya. Pemampir main yu cemplok ae. Muga Pak lo ning kono. Oleh yu cemplok enek kan iso nulungi aku. Kita ini mau malah main mau ngogi. Yuk. Yu cemplok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Repot aja kita Gunung ora repot. Nyapa, Bul? Anu lho. Karep ngomong sampeyan iki. Jaluk tulung neh. Gune kok ora piye to yu. Wong karo Pak Lo aku sidane tinggal ning dalan to yu. Ora sedo tulungi lho ya aku. Lah terus? Ya terus ya aku wis mlaku ning dalan kuwi. Nah gini gue penggianmu lo kan melaku terus dalan to, Bul. Apa ora gendeng kok yu. Iya masalah gendeng orang ini karena awakmu dhewe piye ngono. Lek turun dalan ki biasane yo ngono kae. Lu kan yo goro-goro kowe lho, Bul. Aku nyapa lho yu. Nyapa kowe kok njaluk tulung bar telo ndak tepat. Ndak tepat piye lho yu le wong iki lho yu. Oh. Pase ora yang ngono kuwi lho. Sing salah awakmu, Bul. Ora ngono lho, berarti aku lek njaluk tulung bengi. Ya masalah ya aja bengi, subuh, Bul, wayahe. Subuh ya aku ya wis tangi to yu. Ya masalah kuwi urusana dhewe lho, kowe iso kok empakne alarm. Mung gara-gara awakmu mara terus bar dolo karo lulu ra sida gawe adik kok. Gadik piye lho yu? Anu kok tak omongi. Lah tibakno awakmu njaluk tulung bar dolo. Lulu karo bar dolo ki. Oh, yo nyatune wong Pak Lo yo omong aku kok. Lho, lah ngono ki dene kaya iki lho sing pengertian bojoku kok kon muleh. Sik to, aku pengertian piye lho yu. Lek dhek yo ora mong lek repot ngono lho yu. Apa yo kleru aku? Ya ndak, berarti terus iki nglerokne sapa? Yo nglerokne ndak bener yu. Ngono kok nglerokne bener. Lek iki Pak Lo ora rene to yu. Ndak angkat di ora rene kok. Aku dhewe ya ora penak lho Bul karo bojoku kok dikirokno aku. Awake dhewe iki penghalang dan pengganggu, Bul. Kedosan lho koyoan. Yo ora ngono lho yu. Lek ngerti dhek iki arep repot ngono aku yo duwe perasaan lho yu. Wong yo ora omong lek muni mek repot tok, batinku lek repot ora gawani alat apa-apa ngono yo ndak kok. Lah ya repote tibakno anu, lah aku sing ngomongnya lulu wonge pas kemulan. Lek Pak Lo yo omong aku lho yu nuke ngomong wis karo nesu kok. Terus sidane ndak sida nggone Iva kono. Ya ra iterneron lho yu mbah kuwi tinggal terus akhire aku mlaku ya cedhok tayang barang. Cedhok tayang aku meng. Tayang sapa lho, Bul? Ya tayang yu tayang. Kancamu bestimu? Heeh. Wong isih urip ta, Bul? Isik lho yu. Wong iki nyambut gawe aneh adoh kono mulih. Cerita aku cerita tabrak wong lho mang. Yo. Ki wonge geni ya, Bul? Ndak dengo-dengo ta? Ya tapi jereke lek muni iki. Wong iki wis mari ning perantauan kono yu. Apa nih sing mari? Penyakite budek lho. Walah ya alhamdulillah, berarti lunga iki golek tombo. Heeh yo tapi kumat neh ngono lho. Iki piye lho kok iso kumat neh iki? Lembung jereke omong aku iki tabrak wong terus sirahe ketatap mengkae terus kumat neh kok. Biyo malah kayaknya tuh dinasen dadi wong budek lah ya, Bul. Kira-kira iya lah yo. Lah tapi kok yo ndak mampir kene ta, Bul? Mosok lali karo kene. Golek jangkrik. Kate iso golek jangkrik apa tukang ngurus jangkrik saiki? Yumbung jereke luwe ngono yo kita ajak omong iki ndak nyambung aku pegel tak tinggal akhire. Yo malah Bul mbok wayahe kok jak rene lek nyatu luwe.
Wis mangke Arep apa piye-piye iki ya kancamu kuwi mbiyen ya anak buahku lho, Bul. Ngene iki aku praya merasa bersalah piye ngono. Awakmu ki sebagai kanca sing setia kawan. sik to yo aku bagel nang nggon muni lho yo. Kok ndak dikai nggon muni belas. Aku ya setia kawan lho yo. Dek iki sambat luwe ya tak jak nang mahku. Ning dek iki tak jak omongan ndak nyambung belas lho yo. Iya. Ring Pak lo nendi ya yo. Lah yo mbok mesti praya ning omah. Luluk kono. Beh. Yo golek ana rono. Sing penting mau apa neh? Pokoke dino ki engko tak kon ngeterne yo iso ndak iso. Walah, heeh, bener, Bul. Ya golek ana ning omahe kono to, lek ning kene jarang rene wonge. Kok dawa men umure yo. Ngono kok ora dawa bojone loro to. Dawa tere. Pak lo. Udah mau alik. Sama namanya apa? Lah ya lungguh kene. Sik to, ora usah dadak lungguh, mungkin wis salim to. Saiki terno kabul. Karo uripku ki janane kok kepung lho, Bul. Yo ora ngepung yo ndak, Pak. Wong ki lek wis arep niat nulung ya bertanggung jawab. Nah, bener kabul ki lho. Lah, iki mau kan wis ndak acara ngene to. Wis bar aku mung wis adus bareng karo Lulu. Lah iya. Ya dikon mangkat golek kabul beh kate uripku kasih ning kate karo kuwi ya lho. Nggone atik ora piye lho, Pak, enek ya wong iki ne. Nah, arep piye-piye kabul ki yo. Nah kok Karone yo. yo ngono to, wong sing digugu mek omongane lho, Pak. Lah iya, lek ngewangi wong nulungi wong sing Kelas. ikhlas ya. Wis nang kono klitik-klitik wis sarapan to jelas wis. Wis budal bol. Ngomong film ki lho Pak lo. Kita wis sumringah ayo. Wis dingin ya tak lanjut to. Ya tak coba ingin tak yo. Iya yo, Aku sepurane lho ya. matur nuwun ya yo. Ora apa-apa. Film pira? Apa? Siapa bol? Ping 4 jerek yo. Tok nek. Nyampo to, Pak. Iki lek digandengi aja gocean kate ramen lho. Engko lek sampe teblok nyawa ki mek sitok lho. Urip ki mek pisan. Sampai ndak oleh dik IPA aku terus piye uripku ki. Kalau dirasani kalau. Apa lho?
biasa lho nyawange. Nek piye Pak ngono yo. Kaya ngono lho. Lah iya Demenke ngono. demen gue. Ini ora piye Pak, Pak. Lah ya pas rasah ning mae iki ndang rono kono lho. Paranono. Yo jago to Pak. Wis tak cerne iki lho kok iso malah Yo titer niki sak pitunge ngono lho Pak. kadek ngrepoti wong urip ae. Lek sampe ngrepoti wong mati dadak duduk lho. Oh iya, ndang kono lho paranono. Yo jago dhisik paranono Pak. Maksud iki saurane piye ngono lho. Lah terus kowe Tandani kene. panggang garap wong tuwek iki. Yo ora lho, njaluk tulung yo ora tau-taune lah aku njaluk tulung tenanan ke. Teplok arep nyidiki bulura kowe ora tau terpentol kowe. Nyatu yo memperjuangkan kehidupan lho Pak. Ndang kok enteni kene apa melok rono ayo. Tandani kene lho. Itu njaluk tulung ya Pak. Ora kelingan kowe mbiyen anak buah kono tak tinggal ora kiri aku. Yo aja ngono to. Wong aku ya jarang-jarang lho ngrepot nih tenanan ngene iki. Tuh ya, padahal iki cetak tenan. Dinteni kene lah. Loh, kayak ya berdolo toh. Masa wis marani aku rene. Loh, Bar. Nyapa awakmu kok ngene iki? Heeh, Bu. Lah sampean kaya ning kene. Iki lho, apa jenenge aku tas ngukuri dalan mulai tas dibangun. Jadi tak ceki bener apa ora ukurane. Walah, tak kira kurang penggawean penting iki dhewe ning kene kok iso gua wani meteran ngono. Iyalah. Lah piye lek ora diceki kok sanuke ora sesuai. Oh iya, sampean yo lurah ya. Heeh. Lah, mu rene iki marani aku ya? Iya. Kok iya? Lah piye, Pak yo bener aku mrene Pak yo marani sampean motor kuwi ning kono kae. Iya, maksud iki samangke tujuane rene iki nyapa ngono mesti marani aku ki nek perlu apa mek ger pengen ketemu aku. Ya sing jelas kabeh kuwi bener. Heeh. Yo pengen cedhuk sampean yo karo nek penting kan sampean ngono lho. Apa lho pentingnya iki? Anu lho. Apa ki jenenge? Aku rene dikongkon. Dikongkon sapa? Ya ning lah, pokoknya intinya dikongkon wis dik kapan kae panggah biar teka ngejak main sampean terus akhirnya adalah ketemu nang kene iki. Sik dadi dikongkon sapa to? Lek sampean pengen ngerti kalau sampean moro ning nganding motorku wong e. Sapa to, Bar? Wis ta sampean rono ae. Tak anteni kene Ya aku kok wedi lho di apa-apane diculik aku kok piye? aman. Wong ora tukang nyulek kok. Tak kira lah awakmu sing penting rene mung nemoni aku. Lah iya sing penting rene pula ya aku tenan nyatane kok. Ya wis saya tak marani. Anteni kene, Bu. Kadung demen tak kira diparani berdolo. Tak dong wong mek dikongkon kancane. Loh, awakmu tuh iki mkebul. Bu. Lah nek apa ngakon apa berdolo? Aku Anu ngene. karo Pak lo ndak diomongi pisan ta kan? Ora diomong nih apa? Iya to Pak lo ki. Ora usah diomong niki. Iya Nek lho. penting apa? Anu lho Bu. Angi ngene lho Bu. Oh alah paham aku. Ya rasa diomong nih. Awakmu kan berdolo kan nyedekne aku ngono to. Iya kuwi lho maksudku Bu. Lah nyapa ora awakmu dhewe sing rono. Ku ya izin lho Bu. Wis harusnya lek wong lanang gentle ki, lek wong lanang tenan kudune ora ya sampean rono dhewe to, ora ngokon berdolo. Ya karepku ki ibarate dalan ki nek jembatane ngono lho Bu. Jembatan opo? Ya berapa nak sampean moro dhewe to, Mang? Aku nek maro dhewe ya ndak penak lho Bu wong.
Antarane awake dhewe ki antara bumi karo langit tok, lintang karo rembulan lho, Bu. Yo jane yo lek ngomong iki yo kayak ngono tapi ora wani yo ketemu wedok. Yo wani tapi manek-manek nek pas ngene iki, Bu. Ngene lho, Bul. Wong lek wis jenenge cinta kuwi yo tresno kuwi iki ora bakal mandang apa ae sing awakmu duweni. Masih koyo bumi karo langit yo. Lek awakmu demen kono demen yo enggak enek sing iso ngalang-alangi lho, Bul. Walah ngono to, Bu. Wis ora enek sing iso ngalang-alangi. Tapi ngene, Bul, tak omongi. Iya, Di ini to Mas sama iki kan enek wong maro omahku. Heeh, Terus Bu. marang karo bapakku ndase digoreng Mas Samu. Kuwi tenan. Tenan Mas Samu. Ya ngene lho, Bu. Sik, anu cedok kapan-kapan ya, Bu. Lah nyapa? Anu kok tengku ndak enak to, Bu. Lah gini ya tau lah wong ngira gini-gini kok. Ndak iki loro ngeget iki. Sik sepurane engko sama nomone Pak Lola aku dhisik ya, Bu. Iya toh? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Malah Melayu. Ini jarene tresno. Kok gelis men ta, Bu? Yo gelis, tibake kamu kabul tau tak kira sapa. Heeh. Lah ngono nyapa ra mangkat mang. Ya piye lho, ya iku lak tak omongi sono kuwi kabul ngono ndak gelem mara. Ya penting awak nek sampean ben wis penasaran ngono kan ya teko kono kan lho mesti lak kabul. Yo rasa ngono lho bar. Wis ngene bar, saiki iki gak usah nyemblangne aku karo sapa? Kabul. Ngene lho Bu, aku ki masalah yo ndak penak. Kabul iki mbiyen anak buahku, ya toh. Terus dijaluk tulung ngono, sampai bojo-bojoku yo ngomong kon ngewangi kabul. Makane yo terus yo aku yo berusaha, maksudnya yo ora penak yo sepanggah. Sejene mbiyen anak buah yo kanca. Yo tapi rasa nyomblang-nyomblangne ngono kuwi lho. Ya sepurane lho Bu lek pomo aku salah tapi kan piye ya aku sementing kan ya berusaha ngewangi kabul. Iya, tapi yo asine ati iki wis enek sing ngisi bar.